agak ke belakang, jangan sampai dipenuhi. Siapapun masih saudara sahabat yang punya teman memasuki Bandeng dan Macan Kumbang, kami mohon supaya agak ke belakang atau pindah biar Bandeng kita biar meriah, biar bisa sholah. Terima kasih. Ayo bala mundur bala. Dikai dalan bala. Ceritane wayang Ramayana negara Malengkotiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kedek putih sowan daman cinta dijamule konangan Indrajit lan Patih ning Anoman Narawati getih ilaka kesemuka gawe gereng-gereng iyo wae ya iyo wae iyo wae ya iyo wae ceritane wayang Ramayana ing negara Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta sedeng ngarepe panjang tolong rada mundur. Si kedek putih Sedeng ngarepe panjang tolong lungguh. Sinta dijak mulai konangan Indrajit lan Patih yen Anoman ora wedi getih ladala ngalengkoti obong Ngeti obong ogok milong waao padha pating domblong
wis rahina pang wis rahina srengenge ngene muncul Sunar Sumangkurat cicit cuit rame suara ceot-ceot krengket gerat nimba aning sumur adus kepiar-kepiur segere kepati Dumateng ing ngajenge panjat kula aturi lenggah nggih mboten ketingale ngapunten nggih saderenge dumadi sing ten ngajenge panjat lenggah mawon nggih monggo diaturi sing ngajenge panjak monggo lenggah sing panjak boten ketinggal kiu salat Nabi Muhammad sallallahu alaihi Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ler ilir tandure suwilir tak ijo royo tak sanggup penganten anyar Jangon penekno blimbing kuwi lunyu penekno tanggung baso dodo tiro kumintir beda ing pinggir tandamono jrumatono tanggo sepo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane sun sura hore
sholli ala Muhammad. Dalane rame hatiku sepi, angen-angen tresno diwales tresno, nyatane tresno dibales matur nuwun. Sempet sayang sempet nyaman kok malah ngilang, melungo angel bertahan loro, muga selalu ono meski kowe ra ono rasa sing tak rasake dhewe. Dumateng ingkang ten panggung kula aturi disuda nggih, niki kok melengkung niki kan mak belek tenan. Nggih, dumateng sinten panggung jenengan longi nggih tiange. Nggih, ngapunten saderenge. Kepacut sayang kei harapan kowe milih liyane, langite peteng udane saya deres klebus tekan hatimu, cedhake karo aku nanging atimu dinggo wong liya. Wis dalane dadi pelarian dinggo sliramu sing lagi butuh hiburan. Aku sing sayang, aku sing berjuang, bagianmu koyo biasane, bagian sing larani aku ae. Cek cek cek. Cek. Mangku Okean Teme bobo sampai bongganing Semeru, mangku buret tutup penggawean, luwe penting mikir masa depanmu. Cek cek. Sah.
Jelok. Stop tawuran bolo. Mas, ditoto Mas, kalangane Mas. Kabeh bolo nih, kabeh bolo. Sing delok rada mundur. Dulur Mas nggih, kabeh dulur. Ayo, kena diatur wae ayo. Sing tawuran nggih. Kalangane ditoto Mas nggih. Ben padha rukune, ben padha senenge ngono lho Mas. Sing tawuran ganti rugi seluruh biaya. Sing teng kajenge pajak monggo lunggah. Ngapunten nggih. Peh cah-cah kijan kowe. Mohon untuk pihak keamanan diamanke nggih Mas nggih, ngapunten ingkang kathah. Saking pihak keamanan nggih, kula nyuwun sanget kalangane radi dijembaraken Mas nggih, ngapunten ingkang kathah niki bolo-bolo nggih kathah nggih. Monggo sing panjak dilongi. Sing gak berkepentingan harap mundur.
Yo kalangane dijembarne yo. Kalangane Si. dijembarne. Ben mari dhisik. Sing kalangan ben mari dhisik. Hitung-hitung ya leren apa lo? Masa ya kaya ngene iki terus. Kendange ben diservis dhisik. Padahal TV ae servis rek. Bapak Sadik, pripun Bapak Sadik? Aman nggih? Aman sedaya nggih? Lanjut nggih? Lanjut. Oke. Ready bolo. Ayo Ready, Bolo. Deno. Lah sing ngendal kok Cik. Rodok-rodok jan. Wong kok dadak kon diskon kebo. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul asyafi'il abdahi wa Muhammad arabi. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul asyafi'il abdahi wa Muhammad arabi. Gusti nyuwun pangapura saking dosa kawula sengaja lan tak disengaja nanging kita ra krasa boten kiat mlebu neraka boten pantas mlebu swarga. Gusti nyuwun pangapura saking dosa kawula. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul asyafi'il abdahi wa Muhammad arabi. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul asyafi'il abdahi wa Muhammad arabi. Assalatu ala nabi wassalamu ala Mohon maaf karena kesenian ini kita semua. Tidak ada yang mulia saya tidak ada karena saudara dan semua tidak ada. Terima kasih kepada Bapak Linmas, Bapak Hansip, Karang Taruna. Kami mohon persiapannya.